Oke guys, selamat pagi dan selamat berjumpa kembali bersama saya lagi gitu. Guys, aku sesuai orang upload video long ini guys. Jadi kita sentor video pendek sih ya guys ya, apa-apa ya. Oke, jangan lupa di subscribe lah iki video di luar berandamu ya guys ya. Jangan lupa di subscribe, oke? Karena guys, aku urung enek waktu ameh gawe video panjang iki. Dadi yo video iki kurnal nil ngene cendak-cendak no. Ora apa-apa ya guys ya. Kowe bantu support ya guys ya. Engko lek wis ya terang genah iki guys. Aku iki jane guys. Jarang upload ning YouTube iki, fokus ning Facebook iki guys. Pokoke pengen ameh memper ning Facebook ku jenenge Sahrul Munib. Engko diketik klik ngono kae enek ning kono. Kowe jangan lupa di-follow guys. Karo TikTok-e gitu. Ya padha jenenge. Kowe jangan lupa di-follow guys ya. Aku iki fokus ning aplikasi loro sik kuwi guys. Jadi YouTube ku wis jarang upload. Oke, jangan lupa di-follow ya.